Maksudnya nopo ngeten. Insya Allah adik-adik akan terbelalak ketika kulo matur ngendikane guru kulo Kiai Agus Sunyoto Malang, Ketua Lesbumi Pengurus Besar Nahdlatul Ulama. Apa jae Lesbumi? Astagfirullahaladzim. Lembaga Seni Budaya Islam. Kiai Agus Sunyoto ngendikane kulo, dan itu sudah ada di dalam buku-bukunya, di antaranya buku Atlas Wali Songo. Adik-adik pernah membaca? Kulo ceriosi cekak aos mawon. Dados ngeten. Sekitar abad keempat Masehi. Berarti tahun 500-an, 500 Masehi. Kanjeng Nabi lahir tahun pinten Masehi? 571 Masehi. Berarti menjelang-menjelang itu. Abad keempat, bukti sejarah dateng Cina. Cina mriko. Dipuntulis bilih ana kapal dawane 70 meter. Wong Cina dhewe lagi iso gawe kapal dawane 20 meter paling dawa. Ning ana kapal teko kanggone sebuah daerah, wonge nganggone blangkon setengah sarungan, kulite rada-rada coklat. Niku apa meneh nek ra wong Jawa? Nggih napa mboten? Artosipun nalika Cina lagi iso nggawe kapal 20 meter, wong Jawa wis iso nggawe kapal 70 meter. Niku sepindah. Mun mencolot maneh pada masa-masa penjajahan Belanda. Adik-adik kalau melihat film-film perjuangan, digambarkan Belanda sebagai penjajah, rakyat Indonesia melarat-melarat, leres. Leres napa leres? Niku salah. Fakta niku salah. Buktine napa? Sakniki senajan wong Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, mbah-mbahe jenengan tesik kagungan tanah pirang-pirang hektar napa mboten? Bu, jenengan pikantuk warisan pinten hektar? Mun mboten usah jenengan, bapake jenengan, ramanipun panjenengan. Saka mbahe meneh. Generasi kita ketiga ke atas, mbah buyutmu nang kira-kira kagungan tanah apa belas ranti apa-apa? Heh, ngenyek mbah buyut. Ora mung keluarga kiai, tetanggi kula niku kabeh duwe warisan tanah. Kanggone ndi? Kanggone mbahe mbah buyut. Kabeh niki bukti cetha nek wong Indonesia niku yektosipun sugih. Neng digambar no, nek film-film perjuangan rakyat jelata, bloter mung katokan bloko, capingan nggih. Diseret-seret Belanda, diseret-seret Jepang, leres. Itu penggambaran yang salah. Sing aneh meneh pun kula cekak aosi mawon. Pak Agus Sunyoto niku neliti bahasa asli Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Ada berapa bahasa daerah adik-adik? Banyak, bener. Bener. Suku kita, suku bangsa di Indonesia ada berapa? Banyak, bener. Bener, bener. Astagfirullahaladzim. Negarane dhewe ora ngerti ngono ana pulomu dicolong wong terus piye? Emang gue pikirin. Niki generasi zaman no yo ngeten iki. Bon, ada 714 suku bangsa. Tulis. Mah ya wis karepmu. Sekitar 500 sampai 600 bahasa daerah. Ampun kaget.
dateng sekian ratus bahasa asli Indonesia dari Sabang sampai ono basa Jawa, basa Sunda, basa Madura, basa Dayak, basa napa kemawon, tidak satu pun kalimat sing asli Indonesia sing berarti miskin, melarat, fakir. Nyuwun sakniki, sunyun sewu, fakir niku asline basa pundi? Basa Arab. Sedherek kula lajengake. Kula dateng Arab 16 tahun. Dateng mriko niku mboten nonton jenenge kosakata bahasa Arab mangga mboten nonton. Pelem mboten nonton. Terus uridu an ashtari hadzal manju. Nggih bahasa Arabe pelem. Manju lho kene apa? Soale nang Arab pancen asline ora ana pelem. Lho sakniki sampun uwo. Adik-adik tahukah Anda datang ke Mesir, Provinsi Ismailiyah, pusat mangga setimur tengah, mangga pertama yang menanam siapa? Bung Karno. Kula angger mriku pokoke angger wong Indonesia mrono, disogati pelem sampai blending-blending. Dihormati. Soale wong Arab asline mboten nonten pelem, mulane ning gone kamus bahasa Arab pelem ya di bahasa Arab napa? Manju. Duren. Wah wa ma adraka ma duren. Nggih. Dateng Arab ya ora ana mulane wong Arab nek nyebut duren ya adurian. Lho nggih masa mako ora iso bahasa Arab. Pancen ngoten, rotan. Rotan niku bahasa Arabe al bambu. Ora percaya karepem. Niku sedanten menunjukkan asale menjalin ki gak ana ning Arab. Napa wau malih pelem ora ana ning Arab, duren ya ora ana. Mulane kosakata bahasa asli mboten wonten. Semanten ugi kata fakir iku ning gone bahasa asli dari Sabang sampai Merauke mboten wonten. Fakir asline ora bahasa Indonesia. Miskin yo asline ora bahasa. Bahkan melarat niku asline madarat. Madarat basa apa, Nduk? Sing asli Indonesia niku pancen mboten nonten sing menunjukkan miskin, fakir, melarat. Ateges nopo? Asline wong Nusantara iki sugih kabeh. Di beberapa perpustakaan di India iki lho sing kowe senengane Bollywoodan. Ibu-ibu nggih nate kesengsem Mahabharata ibu nggih. Astagfirullahaladzim. Saruhan kepirsa Bu? Astagfirullahaladzim. Nek sing rada sepuh sithik Amitabh Bachchan nggih Bu nggih. Astagfirullahaladzim, apal kabeh. Apal. Di beberapa perpustakaan di India tercatat bahwa ada bangsa dengan ciri-ciri sing kula matur wau napa? Blangkonan, sarungan, setengah sarungan, kulite coklat. Niku digambarkan bangsa sing luar biasa sugih. Akibate tiang-tiang India niku nek moro ning gone tanah Melayu mulai saking Patani Selat, Thailand Selatan. Ngerti nduk Thailand Selatan? Astagfirullah. Capek deh. Mbok bayangno ning gone peta ngerti ta ora? Kira-kira sebelah ndi? Kulon di kulon. Kono, berarti ya kono, ya. Nggih. Nek Australia kono. Iya kono pojok. Merono terus wis tekan Australia Kang durung ya terus wae ngulak tekan dhewe nggih napa tekan di mau India digambarkan kalau mereka mulai hijrah mencari sesuap nasi ke daerah-daerah Melayu ada peraturan di negara itu peraturannya adalah
penduduk pribumi tidak boleh sebagai pelayan toko, apalagi pelayan rumah tangga. Sing dadi pelayan toko karo pelayan rumah tangga ya wong India iku, sing saiki mbok tokono dadi bintang film iku. Ini fakta sejarah. Ning adik-adik nyuwun duka lagi kerungu bengi kita ora. Apa meneh dibodoni karo dai medsos, bubar islami kula jenengan. Wangsul malih keranten koyok ngono gemah ripah loh jinawine arikolo wali songo dakwah nenggone nusantara iki jenenge wong suga ya kudu sedekah. Wong iku nek dikongkon sedekah ora pati ana imbalane rasa-rasa. Mulane dikandani, "Eh, supaya selamat kandunganmu, petangulan diselameti." Niku maknane wali songo ngajak sedekah. As-sadaqatu tadfa'ul bala, ora kok dupeh. Patang wulan kudu diselameti mboten, arep selametan angger bengi ya lah nggih napa mboten. Ning lumrahe tiyang niku ben tertarik sedekah diwenehi mangsa petang wulan, pitung wulan lan sak piturute. Iki sepindah malih ana bocah lagi telung rong taun belajar ning Arab mulai-mulai ngongkon, "Bu, ora usah mapati, ora usah mitoni, ora usah kerayan, ora usah sepasar, ora usah puputan, ora usah selah panan, niku kabeh ora ana tuntunane Kanjeng Nabi." Heeh, nang Kanjeng Nabi lah iku nek pidhato ya ora nganggo mik. Apa meneh nganggo jas ijo ana tulisane Ansor. I penuh barang bid'ah kabeh, intip neraka. Bu, sing nate tindak Mekah sinten? Lah iya, sinten sing nate? Wonten ibu-ibu sampun wonten? Ya wis kira-kira nitih napa mangke? Pesawat. Kanjeng Nabi mboten nate nitih pesawat nalika haji, nitih unta. Nitih napa? Unta. Jenengan iki umat Kanjeng Nabi mboten? Kudu anut Kanjeng Nabi mboten? Ayo nganggo unta kok ngene ndaren. It is not my business. Sing penting kowe kaji karo koyo kepengin koyo Kanjeng Nabi ta ora? Hah? Ha iya Kanjeng Nabi nek kaji nitih napa? Grab. Astagfirullahalazim. Bid'ah Grab iku. Grab niku napa? Bid'ah. Zamane Kanjeng Nabi wonten Grab. Mboten wonten. Kanjeng Nabi tau ngajari Grab. Mboten wonten. Hangge bubar nek donya dipikir kaya mekaten. Mbon paham. Mbon niki wau kabeh jagongan. Sakniki tak singkat kemawon. Kula kepengin dialog mawon, nggih. Nggih, mangke pertanyaan sepuas-puasnya. Kula siap subuh kurang 5 menit siap kula. Padha linggihe wae kok nggih to. Nggih. Ngeten sederenge kula buka dialog. Kula tak matur mas-mas. Mas hukume nganggo kedua apa? Oh. Hukume nganggo kedua napa? Wajib napa sunah? Sunah. Salah. Mubah. Salah. Wajib. Salah. Makruh. Salah. Haram. Salah. Terus hukume gangsal, Mbah. Hukume napa? Nek imam masjid ya mesti kudu nganggo. Kira-kira wonten imam masjid gundulan jenengan kersa dadi makmum, Bu? Napa? Lah nggih paling mboten lak penuh pertanyaan kita mboten. Apa ning nganggo napa celana jin suwek-suwek ngoten kok nggih? Senajan wacane lamuno fasih ngoten lho, ning ora nganggo ketu jenengan gelem kira-kira. Amrat nggih. Mulane nek imam masjid ya wajib nganggo ketu, tapi nek i penuh Ansor sunah. Alhamdulillah lamono mbok copot ya ora dosa ning kebangeten. Napa kebangeten? Mbon lah nek onten Pak Tani arep
tindak sawah mbanyoni sawah nganggo ketuh hukume napa? Ya mubah, nganggo ya ora entuk ganjaran, ora nganggo ya ora to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Sakniki nyuwun sewu. Mas sinten niki? Ansor niki. Mas Khalil ketunan ngene langsung mlebu kulah terus digebyur adus. Hukume napa? Ya makruh mendekati haram. Nggih napa mboten? Terus nek bapak-bapak tindak haji tidak umroh ngagem pakaian umroh, ngagem pakaian ihram terus ngagem niki hukume napa para kiai? Haram. Maksudnya napa? Sederenge maksudnya napa? Kula tak matur, Bu. Bapake wayah hukume napa? Hukume napa? Sami mawon gangsal. Ana kalane wajib. Ning sing wajib wayah namung Kanjeng Nabi alhamdulillah. Bu, sing wajib wayah sinten? Kanjeng Nabi. Wayah niku hukume pinten, Bu? Gangsal. Ana kalane wajib ya kuwi Kanjeng Nabi. Ana kalane sunnah nek ana kiai ngelmune akeh sugih niku kesunatan napa? Napa? Kesunatan wayo. Tapi nek ana ustad ijek nyagerno sertifikasi terus macam-macam wayo hukume napa, Bu? Makruh mendekati haram. Nggih napa mboten? Niki maksudipun napa? Nyuwun sewu duka sing iso melihat hukum kaya ngeten niki terbukti sepanjang sejarah ngantek iki dina namung wong Nahdlatul Ulama sing iso memandang hukum kados ngeten iki. Al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Tasawwurul hukm far'un an al hukmu far'un an tasawwuri syai'. Al hukmu 'ala syai' far'un an tasawwurihi. Oke, paham tara, Dok? Iya wong kader NU ora pati paham apa ngeliane NU blas ora paham. Napa? Blas ora paham. Tapi nek sampean lak paling ora wis tau krungokno iki bengi ya Tarando. Ayo, lumayan wis untuk barokah insyaallah. Sing iso ndelok hukum kados mekaten niki niku mung tradisine Nahdlatul Ulama. Nek liyane Nahdlatul Ulama tradisine mung loro tok. Ndelok hukum namung kalih, nek ora sunnah ya beda. Ateges napa? Monggo diuji. Mereka hanya punya dua prinsip. Pertama, yang dilakukan Rasulullah kita harus menirunya. Bener napa salah? Betul. Sapa sing muni betul? Setengah. Mula ana jawaban setengah iki. Ayo mas-mas Ibnu, berpikir bersama saya. Yang dilakukan Rasulullah kita harus menirunya. Benar apa salah? Menengah eta. Mas-mas. Bener apa salah? Bener. Sapa sing muni bener mau? Ayo sampean, silake ngombe, heeh. Aku tak tanglet. Nyuwun sewu, Mas. Bapaknya sampean garwane piro? Setunggal. Kanjeng Nabi garwane piro? Songo. Jarine wau napa? Sing dilampahi Kanjeng Nabi awake dhewe kudu nglakoni. Berarti bapaknya sampean anut Kanjeng Nabi ta ora? Salah napa mboten prinsip niki wau? Salah. Bahkan ayo kita buat status bersama. Ben rasa enggak apa update status dewi-dewi. Ayo kita update status bersama. Aku di tag ya. Ya. Jadi dialog interaktif GP Ansor Rating Daren titik dua terus huruf balok gedi-gedi. Bareng-bareng aja dirubah. Ternyata terkadang haram meniru Rasulullah. Wanita ora. Gak berani. Ya berarti durung NU gue. Gampang. Berarti gue jadi tersesat gue. Lho wau lho contone lak cetha. Bapake sampean pira wae garwane?
Kanjeng Nabi pinten? Bu, garwane jenengan, garwane pinten? Ya namung jenengan tok niku. Nggih, wonten niku. Wonten sini niku. Nggih, berarti garwane jenengan ngoten niku anut Kanjeng Nabi mboten? Lamuno garwane jenengan langsung saknalika garwa songo, hukume pripun? Haram nopo untuk ganjaran beru? Haram. Garwane jenengan arep garwa songo saknalika, haram nopo untuk ganjaran? Haram. Lah wis, berarti padahal niku anut sinten wau? Kanjeng bener ta mboten? Terkadang kudu ana terkadang mulai ana dirubah. Ternyata terkadang haram meniru Kanjeng Nabi, wanita ora? Ije gak wani. Tak wenehi contoh si cingkas. Bu, tahajud niku hukume napa? Sunah. Salat ning gone sedina sewengi pinten, Bu? Sing wajib. Gangsal. Nggih. Cara jenengan gangsal. Jenengan tak aturi ampun kaget nggih cara Kanjeng Nabi 6. Salat wajib sedina sewengi 6. Nyuwun sewu para kiai, mumpun nate midanget hukum niki. Napa niku? Tahajud niku wajib bagi Kanjeng Nabi. Berarti Kanjeng Nabi nek tahajud niate pripun? Usolli fardot tahajjudi lillahi ta'ala. Ibu-ibu, bapak-bapak, para masae mulai mangkit dalu dalam rangka ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek tahajud diniati usolli fardot tahajjudi krana anut Kanjeng Nabi. Sida entuk ganjaran napa dosa? Nek pun ngeten iki bener ta ora wau status sing arep tak tulis. Ternyata terkadang haram meniru Rasulullah, bener ta ora? Kudu ana ternyatane, kudu ana terkadange. Aja anggere haram meniru Rasulullah, tak ngantemi kenggo. Ternyata terkadang haram meniru Rasulullah. Langsung ndangake. Wis engko nek ana sing mbantah iki cap apa? Ngaji dulu, Bro. Ansoran dulu, Bro. Banseran dulu, Bro. NKRI aja dijaga apalagi artimu, ya kan? Nek ijek kepo njaluk contoh, contohnya apa mun cetha siji napa wau beristri lebih dari 4 dilakukan Nabi napa mboten? Umate anut entuk napa haram? Haram. Salat tahajud wajib namung bagi Kanjeng. Nek umate anut-anut tahajud wajib dadosen napa? Haram. Mun cetha klirune tiyang liyane NU. Mun cetha napa kula tambahi malih. Mangke rumiyin, maksude sing kula tangkleke sing cetha pundi? Sing cetha bahwa salah satu dari dua prinsip mereka ternyata sah. Prinsip mereka tadi apa? Apa saja yang dilakukan Kanjeng Nabi kita harus mengikutinya. Ternyata salah nopo leres? Salah, malah akhirnya kita punya kesimpulan ternyata terkadang haram meniru. Hati-hati ojo salah paham, repot niki mangkene salah paham. Ternyata terkadang haram meniru Rasulullah. Wis mantep? Mantep NU tenane ngono carane. Alhamdulillah. Niku sing nomor siji, prinsipe wong liyane nahdlatul. Prinsip nomor kali, apa saja yang Nabi tidak melakukannya, maka kita jangan sampai melakukannya. Bener apa salah? Nek niki jelas salah. Apa saja yang Nabi tidak melakukannya, maka kita tidak boleh melakukannya. Prinsip ngeten iki bener napa salah? Jelas salah. Wow, kula matur contone, Kanjeng Nabi nek ngaji tahu nganggo mik. Berarti Kanjeng Nabi mboten ngagem mik. Berarti awake dhewe nek ngaji ora entuk nganggo
ngoten ta? Rusak napa mboten dunyane nek nganggo prinsip kedua niki? Rusak napa mboten dunyane nek nganggo prinsip kedua niki? Nyuwun sewu Pak Takmir Masjid, niki masjid dibangun saking napa? Semen napa pelepah kurma? Kanjeng Nabi nate nyemen masjid, Pak. Kanjeng Nabi nate ngeramiki masjid, Pak. Bahkan nyuwun duka Kanjeng Nabi nanti ngumpulake mushaf napa mboten? Dereng paham masalah mushaf. Mushaf niku napa rumiyin dipun tulis dateng godhong, dateng kulit napa pohon, dateng kulit unta. Nggih napa mboten? Jamane Kanjeng Nabi mpun dikumpulno dadi siji mushaf kaya saiki tak mboten? Mboten. Berarti kesimpulane Kanjeng Nabi nanti ngepalake mushaf mboten? Kula wangsuli malih, Kanjeng Nabi nate ngempalake mushaf napa mboten? Mboten nate. Berarti nek ngono ngumpulno mushaf bid'ah ta ora? Mboten. Bid'ah nek cara wong sing ora paham agama. Tapi awake dhewe paham nggih? Alhamdulillah. Berarti pencetakan Quran Menara Kudus niku masuk neraka apa masuk swarga? Dia melakukan yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Percetakan Menara Kudus ngelampai perkawis sing ora nate dilampai Kanjeng Nabi. Jarene wau napa? Nek ora pernah dilakoni Kanjeng Nabi, awake dhewe ora pareng lakoni. Ngoten niku prinsip, ngoten niku salah napa bener? Jelas salah. Nek ijek nganggo prinsip ngono ya wis kowe ora usah nganggo mushaf. Mushaf preteli ya. Hah? Tulis meneh ning gone godhong-godhongan ya. Ya. Anut Kanjeng Nabi ittiba'an li sunnati Rasulillah sallallahu